Kacung rene o. Kula Prabu. Sapa jenengmu? Kula Marica. Mrica sak dulure ketumbar kuwi ta. Nes Prabu niku Merica, niki Marica. Kowe iki dadi prajurit bagian apa? Bagian Indah Prabu. Kowe iki jane pinter, iso malih dadi rupa apa ae. Sakmenika kula diutus napa Prabu? Tak wehi gawean dadi kidang kencana lan liwat alas Danaka kangge narik perhatiane Dewi Sinta. Siap Prabu. Asrama kula wingi ngapa-ngapa wonten film gembel sanget. Cinta kepengin ta. Siapa Wis iki? aku pono film ngene ae kancane adikku. Asmono. Iki kakang ngoten dawuh napa? Mungkin yo kancanono Mbak Yumu tak njupuk film. Kang kula nitip nggih. Nitip apa? Ya film niku wau lho kakang. Gah, njupuk dhewe. Tunggal mawon lho kakang. Guys, menengo aku tak njupuk nang sing paling enak sak donya. Sing hati-hati nggih Mas. Lho ngene iki lek wis kadung siji niku. Kang Mas menika lho wonten kidang api kula kepengin. Iya ya, apik tenan. Sido kepengin film apa tidak? Kidang Mas. Wong kok unik yo sik tak budal. Cobaran Mbak Yumu yo. Nggih kakang siap. Dua 500 lah Cahayu. Boten jenengan sampai bahar napa dereng? Dereng Cahayu. Kula tembus pecel, tapi kula mboten angsal medal sampai giliran iki ngeten mawon kula paringi artel jenengan tembus pecel. Kula kalih jenengan setunggal. Alah, ayu-ayu kok ngeragas. Ngeten mawon kula kalih jenengan kalih. Setuju. Jalannya Dewi Cinta, apa kau yang tak ajak? Oke, tak ladeni. Jenenganipun watos dumaken kakang. Wes ayo balik. Loh, kok ilang? Niku lho kakang. Jatane sapa jenenge Sinta. Anu, Dewi Cinta sih, udah ketemu kok. Oh, bajingan geti ae. Niki sing putih lho kakang sanes bajingan. Kula nyenengi anggengan dhewe masalah. Iya, aku duwe masalah. Oke, ora edoan. Kok ero? Iya, bareng wae aku. Alhamdulillah nyadar dadi ngene ti. Kok sih? Kan jenengmu si putih. Oh iya ya. Dadi ngene ti. Dewi Sinta duwe kasamuka. Tenan ta? Aku ampun tau ngapusi. Nek kaya orang ta. Yo hati-hati iki galane Kang Dewi Sinta. Saya bukan Dewi Cinta. Ada pindah nuan Gusti. Eh,